Monggo Prokadang Trisula katuraken ugi mangkal serengan Sri Jaya Video Syuting. Matur sembah nuwun kula saged sowan ugi lumantar Sri Jaya Video Syutingipun saking Kemusu. Saking Kemusu. Alhamdulillah. Aku sangka Sri Jaya ente sangka sapa ora roh. Sri mulih apa Sri minggat ora roh. Aku iki sing dawuh sapa kok ora patek cetha iki kok piye kok. Santai Pak Mene tanggung jawab. Iya, ngerti nek kira-kira ora petuk piyaine ngono urunan 2000 ngono wis dadi. Ayo. Monggo Prokadang Trisula Gubuk Asmara Katur. Trisula campur sarenipun pelem rejo ngantung Boyolali. Gubuk kain pina tanggung eren neng jaga kebat tulisan warna abang tondo isih prawan. Asa
saiki pun Mbah gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagal trimo Iki mbak Apa? iki karepe iki ya gemati karo awakmu ngono. Ya gemati mbae kowe kuwi lho. Wong api iki ya kudune rai tok ra teko cangkem-cangkem. Lah ya mbok menawa cangkeme reget. Ngono lho. Wis reget awe demben ora iso diresiki ya. Wong kowe seneng. Cangkeme rusak. Matur nuwun nggih kok nggih. Matur suwun kok. Jenengan kali nggih mriko kok ganti mriku enten apa? Oh, kurang cetha. kurang cetha. Dadi pindah Oh, rene. mbok ini kira-kira cetha berarti nek pengen cetha pengen mirsani cetha seneng karo awake dhewe. Iya. Anu mbok dibetok konjone kena nggo seret-seretan iki. Nggih. Rumah samu ya apa aku ya. Ngene elek-elek ngene iki ya titahe Gusti, wujude ya menungso. Aku seret-seretan nih rumangsamu. Bayah neng kene kowe ngomong menungso ning nggonmu kono kowe iki dikira celengan lho, Pak Jake. Alah. Lah nggonku. Jenengan iki bagian apa ta dik mate klithah-klithih ha iki. Pengawas. Oh, anu Pengawas tamu. ketua. Wah. Ketok iki ketua pemuda ketoke. Seksi. Mriki grup saking Pekalongan nggih Pak nggih. Mriki Pekalongan janten iki. Oh. Wah, mulakno kok batikan kabeh. Iya wong yo nggon batik. Ya iya. Ora ketatap tepak ndasmu kok kono. Ora mungkin enak aku. Paling keliwatan ente Pak. Ya. Ayo ganti rono. Sampun nggih, Pak. Nggih. Pindah rene. Pindah kene ayo kono golek dalan sing ngombo. Ya kowe golek dalan sing padang. Padang jilat. Lah ya kono mau repeteng ki rada padang no. Iya, iki lah. Gawane apa-apa ya, Cek. Wih. Ana tas, ana jam, ana serandal, ana make up, ana lah kok gak enek sempake? Sempake gak eneki mosok kayaan gak sempakan, Cak. Lambene. Ora enek ya Yuk sumpah. dijelekke. Sumpah gak Wah, enek. ngrebuk kaya ngono. Sumpah ora enek. Gak. Catetan sajroning ati datan luntur saya marani aku kowe dadi garwa marga leret ning gubuk asmara Garung Apik ya. gak aku Gusti Allah. Tak kira ya wis kandhane penabuh nek nom-nom ya ngene iki ya.